品啊。Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Wala hawla wala quwata illa billah. Asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad
biftahi babi rahmatillah adatama firmillah salatan wa salaman da'ima ini bitawa mibulgillah wonten ngersani pun sagunging poro pepundin poro sepuh poro bini sepuh, poro aji sepuh, poro alim poro ulama, poro kiai ingkang dahat pono ing pamawas lebdo ing pitutur boten supaya poro pengembangan pembating projo miwah sating negari mirunggon bopo utawi ibu kepala desa seperangkatipun wirwi sakertinipun ingkang dahat kinormatan alhamdulillah kula sakonco saking yuk arista musik ingkang dipun pimpin kadangku ada minggi menika Mas Rudini derek mangayu bagi hajatipun Bapak Simin sakeluarga ingkang gadai hajat inggih menikah wali mutul urus kula sakonco derek tetungga mogi-mogi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah kepripun anggene kula sakonco paring pangnipun semangga dipun laras dipun pirsani dipun pidhangetaken yo arista ing wekdal samika kawiwitan monggo ayo nduk megawe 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 sing belah kanan dhewe ayo iki lengger kondang pendatang anyar tapi luar biasa larise ayo wonten Mbak Denit wonten Mbak Ika wonten Mbak Siti kalian setunggal malih artis Mbak Linda Sultan hey Oh.
Nggih, matur sembah nuwun, monggo gatur lenggah malih kanthi sekeca. Alhamdulillah.